Madrasah apa guru SMA? Guru madrasah apa guru SMA? Jajal madem polene taro raimuan. Sampeyan kok iso kedanan guru SMA perkalane apa? Duit akeh ngono. Dadi wong jenis iki sakwene ana corona iki di penyakit nekat ngene iki. Ibu guru SMA kuwi nek karo gubernur ngono gajiane kata pundi? Gubernur. Rumana kuping musri. Upama ana wong selawase urip kok dadi gubernur terus ki gajiane kata napa segede? Gajiane gubernur ki tanduk sak uripe ora usah dijupuke tengok-tengok nok bang. Duite ra setumpuk kaya ngene sambung lho. Duit satu mau kaya, besok digawa no akhirat. Nongkono ku digawe nuku krikil setugel, ra cukup no akhirat kok. Apa mana kok terima gajiannya guru SMA? Kue nak tak kandani ngene ki wis do krungu kuping muyu. Nek pun krungu sampean paham apa ora? Paham, nek wis paham, atimu sadar apa ora? Sadar nek nyatane sadar milih guru madrasah apa guru SMA? Wong potong ngeyel ya ngeyel. Mula menungso iki bisa nang akhirat iki swarga ya ora kabeh. Neraka ya ora. Fariqun bil jannati wa fariqun bis sa'ir. Gantung kalmaya sia umri. Ayo kendangi bawa kursi ketak ini cekal. Datul Muna kok nekake wong semenake karepe Mbah Kiai kok kepengin uang ngono ya ora. Upama Mbah Kiai kape mamerake pondok iki pondoke. Sekolah napa pondok? Madrasah. Madrasah yo ora patek. Masjide yo urung. Kanthi tawadhu e masaya Datul Muna niku kula sampeyan iki dijarawono ngene tujuane mung dijaluki donga muga-muga santri-santri Hidatul Muna kabeh dadi putra sing alim alimah saleh salehah. Allahumma amin. Allahumma amin. Mergo kiai-kiai iki yo ngerti man taraka waladahu jamilan kana dhanbun amilahu alayhi ibi adi kuntum wallah wala karimi bima radikum dahin dahin sablimi sakit ibi adi kuntum wallah wala karimi
Sing sapa wonge wis mati tengok-tengok nang jero kubur. Trima ngenteni kiya. Delalah ninggalno anak goblok-goblok. Ngaji ora pecus mbayang babar. Mergo ana pondok pesantren semene gedene. Ana apa nang? Nyuwun wekdal segera medun. Alhamdulillah. Selalah Muhammad. Iya. Selalah Muhammad. Pak Beni, endi kapan ana wong mati wis tengok-tengok ana jero kubur? Terima ngenteni kiamat. Kuburan yo ngenteni kiamat, ngenteni kiai yo bekas sapa? Delala ninggal anak goblok-goblok ngaji ora pecus mbayang babar. Mergane ana pondok pesantren menjenggadang semene gedhe iki. Anake tanpa dekoke nang pesantren ngaji karo kiai yo babar. Sing digul-gulake mong sekolah umum tok. Lah masih panemahane mati. Anake do maksiat tekan kono-kono. Rumana aku pengen muyu. Iki lunduk besok dosane anakmu anakku bakal dibiuk nonggone wong tuwani. Wis do krungu nak tekane ngene iki. Dadi aku kowe iki besok nang tengok-tengok nang jero kuburan. Anakmu do royal keplek tekan kono-kono. Minuman tekan kono-kono wong kene ya ana sing edan keplek ngono ya ana. Main lho ana apa ora? Anak nembe ngotok kertu, set. Pak ane mak ane, sing nang jero kuburan diparani malaikat mungkar nakir. Sirah dicekeli cek, ditakoni sing main kae anake. Sing minuman kae anake. Mergo aku kowe iki bisa nang jero kuburan. Iki jero anak putumu sing urip nang alam dunya. Cuman anak putu wae sing urip nang alam dunya ora ana pane maneh sing nang jero kubur. Mono nang jero kuburan iki padha karo wong nonton TV kita yo. Bu. Kowe yo tau nonton TV.
Lah anakmu anakku sing nang alam donya iki padha karo wong sing nang jero. Ibu nanti nonton TV mboten? Sampeyan ya ora sambu barang. Nggih. Kuwi ya ora sok iman barang. Kira-kira sambu sok iman sing nang jero TV iki ya ora kowe nang ngarepan TV. Mboten. Lah iya kuwi ngono iki besok. Aku kuwi nang jero kubur iki karo anakku tumo sing nang alam donya. Cuma anakku tuh senang alam dunia orang apa aneh mana senang jadi kuburan anak nabi ngotok kartu set malah kita tanya sing main kai anak nah kue apa goro mana kue goro asam merah meninggi ini kue anakku lo malaikat lagi masa nah meninggi malaikat ini kue anakku lo malaikat terus tumandang pak aneh mak aneh cekel sirai cek dijejek-jejek no malaikat kondo iki lu kirimane anakmu saya bengi saya ganteng itu keplek anaknya saya ganteng itu minuman anaknya saya bengi saya ganteng itu jejek no dasi pahane mahane milona tak kandang ingin ini kisok sawal anak gue geruduk bapak kena pondok pesantren alhamdulillah bapak ngaji karo para kiai alhamdulillah nek guku ewadene kowe dikandani kiai kok ora guku aku yo ora srek wong anak-anakmu swarga neraka besok tambah pikul-pikul kewajiban kula dadi kiai namung ele-ele inna ma ala rasulinan balaul mubin darbul huda darbi wa atu akalmi darbul huda darbi wa atu akalmi apa atu huda tak bawa tekan bulu. Kanjeng Nabi paling dawuh,
atibu auladakum bisalasi khisal. Lala Muhammad, kowe kabeh wong jenis nek kepengin anakmu dadi bocah sing alim, alimah, saleh, salihah, Allahumma insyaallah uripmu tentrem ayem dunia tekan akhirat cara bahasa Al-Qur'an mawadda temung golek pangan ya ora kecingkrangan insyaallah kowe kuwi besok mati mukusnul tuture Kanjeng Nabi kowe kabeh awet saiki didien anakmu telung perkara iki monggo. Kalau di diperang perkara lah telur dikimake wong iki mes bang jam 11 omahku ki adoh iki kok tak terangake kabeh apa loro tok apa ngene wae api-api ngaten iki tak terangke loro dhisik lah kapan-kapan aku nak liwat kene tak ampiri ngono apa piye wis tugas-tugas mawon wong aku sok besar yang ngaji non gedegan apa badegan. Nah, saudara Muhammad. Ya di terangke kabeh ngono. Nggih. Nek nerangke kabeh ya ana syaraté. Syaraté apa wong ngaji ora kena ngelek-ngelek kancane, ngaji ora kena nyindir tanggane, ngaji ora kena nyemprot sapa. Ngaji niku napa awake dhewe-dhewe. Iya nek nyawamu nyawaku iki jesuwe wong nyawa.